panjenengan paringi amalan ingkang saged jin kalian gendruwo boten kerasan ten griya kula. Matur suwun. Ganti doyol. Ganti doyol. Pada saya sampai tulis kurang tuh sono semoro nang Bali. Pada saya Kanjeng Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Nomor kali Mbah Sayyid Muhammad Al-Bakir radhiyallahu anhu. Nomor telu wong tua loro. Nomor papat sing babat desa. Wis kakake disebut jenenge. Nomor lima ila hadrati man aja zani. Man aja zani, aja zani. Sing gemai ijazah negara. Sing diwaca subhana man ihtajaba. Tadi uni memanih tajaba man ih tajaba bijabarutihi an khaltihi wala ainun tarahu la nit da wala dutta siwahu subhana man ihtajaba bijabarutihi an khalqihi wala ainun tarahu la nit da wala dutta siwahu. Monggo diwaca subhana man ihtajaba bijabarutihi an khalqihi wala ainun tarahu la nidda wala budda siwahu. Saklungguan diwaca ping 91. Dadi ndi nggon sing ana bangsa alise niku mesti ngalih tur sadar. Bangsane jin priprayangan sampean wajah nokul husungsang kobong inting-inting aku kalah karo kon tapi umurku ewon tahun anak putumu jane tak obrak-abri lan nek nganggo bacaan iki ngalih dengan sadar polahane sing gelem ngamalno niki dianggep anak putune sebagai benar. Subhana man ihtajaba bijabarutihi an khalqihi wala ainun tarahu la nidda wala didda siwaku. Baik disipulno pasir kena, baik disipulno uyah kena,
dindingan sing sangar mesti datinggan sing al-tabin tayyibatun warabun luhur terkenek dikai nambani wong sing ketempelan disipurno lukanyu kena ano udah diniati niat insin tadi calonnya dukun niki ngelmu keselamatan sak anak turun selamat bangsa nih bongso jin perlayangan sungkan mergonek duwe pengamalan niki dianggap anak utune seh juga. Pernah.